li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Para alim, para ulama, para kiai, para habaib, langkung-langkung datang panjenenganipun Al-Karim Ibn Al-Karim Habib Umar bin Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf engkang tansah kita catung-catung barokah doa pangestunipun. Lan sedaya para bapak kiai, para ibunya engkang rawuh, para sepuh bini sepuh dalam kesepuhan, bapak-bapak pejabat sipil TNI Polri, niki sing tak kenali Bapak Kapolsek sehat dan Pak Sodik, semoga senantiasa sehat selalu. Niko sing biasa turan pur boten jenengan boten nganu niko dan sing buri-buri niko dan utawa geng motor niku lagi sikat mawon dan Sahibul Bait Bapak Wahyu Widodo pemilik usaha donat raksasa alias Ringin Putih Bar. Mugo-mugo Pak Widodo tansah pinaringan sehat, rezekine kathah, saged sangu ziarah Mekah Madinah. Grup Ahbabul Mustofa ingkang kawula mulyakaken, sedaya para rawuh Pak D, Budi, Pak Lek, Bulek, Kang Mas Dai, adik-adik sedaya, khususipun mana suaranya Syekh Hermania. Patah teman Bib. Suaranya Zahir Mania. Suaranya Pak Yasak Mania. Ternyata Mbah Yasak iki fene pirang-pirang niki. Niki wali niki Bib. Mbah Yasak yang kami minta tahlil niku rambutnya boten sakit dipotong kejaba garwane. Hadirin awal hadirat rahimakumullah, syukur alhamdulillah dalu niki kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng kempal manunggal dalam rangka Syawalan utawi halal bihalal ingkang pun rangkeaken kalian acara Ringin Putih Bersholawat. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh dalu niki kanthi niat nyadung syafaate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tansah berkah umuripun, berkah rezekinipun, berkah rumah tangganipun. Sedaya sami sehat nggih? Awake sehat? Pikirane sehat? Atine sehat? Dompete sehat? Lho kok mboten. Lho padahal dina riyaya ngeten iki biasane jenenge bocah badan-badan menika biasane angsal angpau utawa THR. Jenengan angsal apa mboten? Ketokne. Iki mangke nyuwun Pak Kajine nggih. Kula gadah anak papat, Bib. Putra kula sekawan, nembe sekawan, istri satu. Bodo wingi Beb tak jak badan-badan teng pundi nggih, alhamdulillah sampai hari ini setelah dilakukan rekapitulasi hasil penghitungan angpau, satu anak mendapat 1.400.000. Nek ping papat yo meh 6 juta ngaji genepi nggih mangke nggih. Kula rada nyesel niki Beb, lapo kok duwe anak kok papat. Dane yo kok bojoku gelem gawe anak ping 10. meteng mana sebab istri yang solihah tanda-tandanya adalah wong wadon sing meteng antur manaan. Muga-muga sehat kabeh nggih, sing duwe utang muga-muga ndang lunas utangi. Wau Doro Habib dungakaken muga-muga sing duwe utang lunas utangi kula ten ati paling buan terlingami. Amin ya Allah. Sebab napa iki dina kula utangi kathah, Bib? Iki curhat bar dadi caleg yo rada. Mila kula ditimbali Pak Widodo rawuh mriki dalam rangka golek pemulihan. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngalap
sekat kemawon kula panjenengan sedaya sami remen selawatan leres napa mboten. Kula kemutan antawisipun taun 2006 sampai 2008 zaman muncul awale Doro Habib Syekh ramanipun abaipun Habib Umar punika nalika ten Jeporo. Masya Allah, awal-awal virus solawatan niku nggih kula ngarani nggih abaipun Habib Umar menika kula panjenengan sedaya sami teman Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf yang mempunyai suara luar biasa. Ya hadu. Ya hadu. Niku kula jan kesan saestu, Bib. Mila zaman semonten salah satu lirik solawat sing sering dinasihatkan oleh Habib Syekh ketika itu, ayo bareng-bareng mangkat pengajian kanti ati seneng arep sholawatan ngajak tonggo-tonggo ngadak ne rombongan kol brondol disewa urun mangewunan. Nek kula renes DPR, estu anggota DPR terpilih. Nek kung kata sing wiking-wiking niku DPR durung payu rabi. Muga-muga berkah selawat jodoh mendekat. Langsung papat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Maka kita sareng-sareng malam ini boten kalih abaipun tapi luar biasa. Kalau dulu saya mengidolakan Habib Syekh, tanpa disengaja malam ini kula dipertemukan dengan putranipun Habib Syekh. Niki suatu kebanggaan anugerah yang luar biasa. Maka mari kita sama-sama nyadong syafaate Kanjeng Nabi kelawan di dereke Habib Umar bin Habib Syekh menika. Para rawuh ingkang kula mulyakaken, pun ngarep cekap dalu niki acarane halal bihalal. Nggih. Wau Gus Ulin nalika maos Al-Qur'an surat Ali Imran 134-135 Allah taala dawuh wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu iddat lil muttaqin. Dang gadeyo sira kabeh, dang dango bersegeralah kalian semua untuk golek maghfiratipun Allah. Dalu niki jenengan selawat ugi golek rahmat maghfiratipun Gusti. Nek Allah paring pangapura ridho dateng amal kula panjenengan sedaya dalu niki, mangke bakal dimanjingaken ten swargane Gusti sing luase seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, surga niku diperuntukkan untuk orang-orang yang bertakwa. Sinten wong sing takwa menika? Daipun Allah menlanjuti ayat menika, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'.
setunggal wong-wong sing dadi wong sing lomo, wong sing gelem nginfake hartanya baik di waktu lapang maupun di waktu yang sempit. Mila kula nyuwun dateng sederek-sederek masyarakat Ringin Putih, Borobudur dan sekitarnya, ayo dadi wong sing lomo, ojo dadi wong sing medit. Cara Ndara Habib Umar dalile, kun lomanan wala takun meditan. Dadi wong sing lomo, ojo dadi wong sing loh, wis duwe contoh Pak Kaji Widodo niki, Masya Allah. Niki contoh wong sing lomo luar biasa. Kula angger diparani mesti angger salaman niku ora tau mulus, mesti grenjel-grenjel. Niki Pak Kaji Widodo wong sing lomo. Mila sampean kabeh ayo dadi wong sing lomo. Ojo dadi wong sing medit. Wong sing medit niku diadoi kali Gusti Allah, diadoi kali menungso, diadoi kali malaikat, malah parek marang neraka. Mila ayo kula suwun sing gawa dhuwit dalu niki, niku kula wau dibisiki kali Mbah Kiai Yasa, Gus mangke tengah-tengah ngendikan diaturi para rawuh do ngetoke infak sedekah jariyae. Sing duwe-duwe warna abang, tokke warna abange. Sing duwe-duwe warna biru, tokke warna biru. Sing duwe-duwe warna ijo, tokke warna ijo. Lamun duwe-duwe warna abu-abu, ya wis rapopo. Muga-muga krana warna abu-abu alias 2000 punika dadi dalan jenengan dimanjing ten swargane Gusti. Gusti. Mila kanthi kiringan selawat monggo rencang-rencang panitia badhe ngedalke ceting mabur utawa kerdus mabur nggih. Ayo Kang kita selawatan sareng-sareng. Ha